enaknya. Ngopo. Tapi sak eneke lho ya. Wis ngopo. Alah, arep mantep kok iso. Temperono engko tarane ora oleh. Mantep apa ora kan butuh kan tak adose. Wes, cantik e. Lebih pura ya. Kita sering wijan ya. Lek esu mau kayak ngelepi we. Kono salah serang pirang we kia bongro besito ani. Lepas terus nih we. Ikat senin ne. Agak siapa saya? Aku ya kekala. Apa kayak bantol lono nih? Oh, gatal karena bulak. Pak Nusana lono. Oke, kita mau sisi nih ini kang narinya. Mending yang dari biasa. Geger paringmu. Kowe terus kakangmu pinter kowe. Alah terus ngono kowe. Kakangmu ki mengo apa menang asam urat to, Lah. Sabar. Pari banget pinter kowe. Wis per. Terus pinter kowe, Trener. Ayo suka teneng glukute ka. Tapi doyan ae. Terus luwe pra itu ya nae, Pak. Doyan ae jare. Biasa. Nek motor, nek motor. Lep. Wis. Aku mau di kon bakul pakan manuk. Nek nek jawut kok jadi pateni ran nek wis anu ki pakan manuk, engko sekilo ne. 1000 ngono. Kok apa? Jawut ini lho. Di tandur nyampe sekedok. Yo ora yes, niat nek ora sah diwatun sing jawute. Wes, lha sange mring ngalane pari pisan regane. Pari apa oleh piro lho? Garinga 7000. Eh? Ponorogo. Bakul pakan. Tak pinjo nek sak suket engko. Lho, ngene sih digolek iki. Wah, yo wae suket. Lah piye nek ora ana suket? Ya maksudnya dipukut atau dia dirah. Woi. Ini kita. Heeh. Heeh. Tapi yo orang ngono kuwi wis gerak wis woh. Wis tuwek. Nyapo? Pari lemune ngono lemune bojoku ora rabuk ae. Lah nek tambah lemu kan asu soke kan kowe soal seneng. Ora mungkin kowe soal nesu. Anu tre. Aku ki oper-oper ndak Pak Seni ya. Karo kakangmu pinter kowe. Heeh, operi bojo ya ndak. Sak apa-apa re ndak. Upama klothok kene iki segala ngono. Dadi nek piye-piye narik. Oh. Pari ku lemu. Pari mu lemu anu, Pak Edi? Agak lumayan. Tapi tenan ame Pak Nari endak nandur pari. Ora patek di. Iki gawe masalah engko suket ya. Oke, lakone iki ceritane ngarit ning sawah. Lek wis tak iki wis tahap 2 iki. Dalem sayang. Iki tungane suntene lho iki. Terus bar dirabuk ria diritin nah mening. Ya.
Dewe bedah mo. Oh, padha ae bedah karo kelongo paling sak gelas Pak Seni ya. Iki roki ngehi kita. Nggih nyumbang rabuk.